Iku ku abang api marun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Laris Manis Cheese dan Ki Alhamdulillah masih bersama keluarga Manis Trio Aisyah ini. Ki pemirsa, aku mau menjalankan amanah dari Bunda Susi yang ada di Hongkong buat Aldi. Ki Aldi ki namanya pemirsa ki. Aldi orang Jawa iki pun arek masnya. Terus ki ketepaan dhek tak kon ning Menden dhek amanahe kon Aldi kon nomor baju lebaran dan celana lebaran pokoknya intine buat baju lebaran lah intine ngono. Aldi iku kenapa nek kayak ibu Bunda Susi soalnya anaknya tuh nak kelibu. Piatu. Iya, bener kan duwe ibu jenenge Piatu. Jadi benar. Bunda Susi iku lasase nang Aldi terus mari ngono lewat perantara aku tukar ngopi baju lebaran karo Aldi yang di supaya disampaikan ke Bunda Susi. Amin. Itu karo ya Aldi mugi rezekine Bunda Susi sing nang Hong Kong lancar, sehat selalu dan selalu lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya Bunda Susi, ya Bunda, kula matur suwun. Muga-muga berkah barokah ning keluargane Aldi, berkah barokah ning keluargane Bunda Susi juga. Yo saya langsung Bunda Susi aku tak ning toko baju e ben Aldi milih-milih dhewe sak seneng-senenge Aldi. Yo saya langsung tak berangkat. Selak udan pemirsa. Oke pemirsa, sudah sampai lokasi. Kita mudun ya. Jaldi teko ae di masuk kene jersey busana. Lho gak ketok. Jersey busana satu ae di. Gak aman. Kenapa kademen lesu? Gak. Tak pikir jek lesu. Panawan, panawan. Ayo masuk. Ayo. Abi Mbak Pinky. Dipandu sama Mbak Pinky ya, Wan. Iya. Saya talent. Pemandu wisata. Ayo masuk. Eh, itu masuk deh. Ibu ini enak kakak Icam nih gini. Ibu ya. Aduh. Lagi ini ngarep. Baju ini kono ngarep. Eh maju. Salim dan Salim se ambil bunda nih. Salim ambil bunda pinter. Salim ambil anak bunda. Eh Salim mandi anak bunda. Bisa setelan masuk ke bebas. Aku yo. Aku ngira-ngira orang. Iku ku abang api marun. Gitu. Oh, api jerine Wawan. Eh? Ku api. Api kuwi. Lah wis tapi dhewe. Jajal yo. Iku mbok gane. Jajal iku plekno ning awakmu. Iku ra jajal sing abang ganti. Iki sing aku ya. Piye? Nak jare aku sreke sing nak aku sreke sing abang, nak jare papan.
kongkong iki. Nek jerewon kongkong iki. Wis pantai. Apa nang pantai iki? Apa batik? Ada nami. Itu jelek layang. Apa kota-kota? Gak tahun dua. Ya wes, gak tahun dua. Aldi pengennya sing kuwi pemirsa. Itu kurang ya? Oleh. Bejal, gak apa-apa. Eh, aku seneng seneng. Benek no. Gedek. Piye kesesek kok di? Njejal dibenekno kabeh bene. Benekno, Dik. Njejal dhewe. Ana meneh. Sesek soalnya. Ketek kok cilik to, Dik? Hah? Oh, di cili. Jadi murah dong bareng di menit di cili. Yang murah di cili. Di lokasi yang kerang. Saya harus dijajal lagi yang ukuran XL ya, Dewi. XL. XL. Mau kan L Bunda Susi, jadi ini yang digaya Aldi yang ukuran XL muat. Yo di kui. Oke, ayo karo gulai sempak, jadi pengen karo sempak. Ora apa-apa. Masih san. Soalnya saya pakai LD sesuai KB Bunda. Rapopo, Bunda Susi mengerti nak saya pakai sesuai KB. Saya pakai gue saya kene loh di. Mbak, mbak, tapi pak emosok. Aldi dipilih nama saya pakai ini pemirsa. Iki ana super XL. Opo ngene iki? Ya. Apa kuwi sing arepem di? Aldi mulai kuwi, Bunda. Iki lho. Oh, apa iki mawani arepe iki? Iki. Bapak niki ukurane. Eren. Ojo Aldi. Sing piye model piye sing ngene iki, Di? Sing ngene iki apa sing biasa ngene iki? Aldi yo ngono iki model ngono iki penak atos. Pinora fiber. Dikurungi. Nono em. Angry bitmu iku perbijen. Lah. Nah langsung per telu kuwi ukuranmu apa XL apa L? XL gede kok, segede kok. Lho iki milih buge apa piye? Lho mangkal apa piye iki iki? Ngoso. Dhuwur kuwi sing rintik-rintik kuwi. Yo XL, sing XL, Dik. Iki lho, ukurane opo lagi ukurane? Ana pipai. Kertasnya goleki. Lho kuwi, kertasnya goleki. M. M. Hah? Dulu sedang nyumplik. Nyumplik ya.
Iki lho kira nek iki ketok jelas gedene. Gegeden. Iki ae. Sedeng yakin. SL lho iki. Oke wis entuk pemirsa sing pake. Endi dik sidene? Iki wis ukuran L pemirsa, soalnya L cilik juga yuk. Karek golek celanane sing urung entuk iki pemirsa. Ngarep enek 31 mau. Coba. Ayo dicoba di ndek kono. Kan ini kono. Wis 31. Ayo masuk sana. Ini gedean 30 enek. Oh iya, bagian sisan. Tak syuting po Radi. Ayo masuk. Ya mantep nih. Pas berarti. Pas. 31 berarti Bunda Susi ukurannya Aldi. Wes dilepas. Berarti gaji 30 ya. Oke, Atit. Ya. 31. Wes pasenan. Wes. 3 jumo. Wes. 3 jumo. Penak. Nah, pipai. Wes 3 lugu enak. 3 ngene lho. Wes aman. Setel. Bingung kita kok lemes di ngantuk. Ayo ndemle jajan. Karo Kakak Icam. Kakak Icam juga terserah. Wemi apa radhi? Mene ning kene. Kok nak jam 8 jam sahur apa engko jam nganu dimakan bertraweh. Bertraweh. Terserah. Heeh, kingko teko kene langsung makan oke, okay, los. Iki lho. Mi lemon ni lo enak opi pai. Iya terserah. Sing tigo sahur yo ora sahur mi ora. Mi sahur ora. Sahur mi ora nak sahur mi milih ne. Loro. Enggak sahur mi. Saya ne berarti. Oke, nak sadenya. Oke cantik. Sebelah ya jajan sebelah. Kakak penol lo tip. Nih Kakak Icam. Pas kita jajan nih, ya Allah. Iya perasaan nih. Seneng. Suatu kebanggaan ya. Ana sing peduli ambek awakmu. Ana sing sayang karo awakmu ya, Di. Ada apa, ada yang perlu diucapkan? Terima kasih. Terima kasih. Wawan apa jajane? Sama es krim. Oh, sama. Lho Bunda sudah sampai rumah. Kita akan mencoba Aldi Bunda. Sempake dijajal. Enggak lah. Oh, sempake ora usah, klambi mung karo celana tok. Es krim undi, Wan? Oh, njalu es krim mau Kakak Icam juga. Atit es krimnya sudah habis, Atit. Atit. Atit sudah habis. Jelas Bunda, walah, ganteng Aldi.
lambine hitam, direk-direk celanane piye? Jajal gulung godi. Aman? Aman. Yes, Bunda yo, Bunda Susi, terima kasih. Senang di? Senang. Senang. Oke. Semene yo pemirsa videone ora yang mau tuku baju lebarane Aldi, celana terus karo sempak. Terus karo kato kolor Bunda, soalnya Aldi ganti kato kolor juga. Sempake Aldi juga wis suwe kabeh. Jadi iki mau Aldi tuku rambut bodo sempak karo kato kolor. Terima kasih sahabat manusia yang dimanapun berada, Indonesia, luar negeri dan seluruh alam jagat raya sedunia. Ya, buat para buat Bunda Susi matur suwun, semoga berkah barokah, berkah barokah kanggo keluarga Nardi, berkah barokah kanggo Bunda Susi. Mau Wawan jaluk jajan mie karo es krim Wawan. Kakak Icam juga es krim Bunda, terus Atit mau yo melok yo es krim. Terus karo apa yo? Es krim karo minuman. Yes, Bunda, selamat berjumpa lagi di kota kami berikutnya dari kami tim Malaysia Musiman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.